sepuhipun. Amin. Selamat malam Nduk Lintang. Selamat malam Mas Bambang. Suwi ora ketemu. Kamu pirang tahun ya Mas? Ya udakara 9 wulan 10 desa. Kak, lho, 10 desa piye? Maksudnya 10 desa urung ketemu sampean. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah panjenengan dos pundi Mas Bambang? Ya sehat, biyen sik cilik, saiki wis nyusul aku dhuwure. Paling dhuwur aku saiki ya Mas. Iya, wis jan pokok wis karirmu saiki wis melejit. Amin. Tak dongakne ya lek kowe melejit aja sampe lali asal mulane. Nggih Mas. Aja lali karo kanca-kancane ngene. Mboten no. Gak ya, selalu ingat. Selalu ingat. Nah, sampeyan ning kene mau diaturi karo panjenenganipun Bapak Surasa. Bapak Surasa. Bapak Surasa kepengin munggah ana pepanggungan. Nggih, monggo. Pengen jejer karo sampeyan. Tapi tiangnya lingsem-lingsem Mas. Lingsem? Maksudnya lingsem? Malu-malu. Wah, malu-malu. Iya. Monggo panjenenganipun Bapak Surasa dalah Ibu kalih ngantenipun kula aturi minggah